Sampun dipun antu-antu wiwit kala wau lho Gusti. Mbok bilih dahar menika. Nek kala wau Mas. Kuwi nganu unjukane Gusti cara menawa mau anggone bebetan kurang kepenak apa kepiye ngono. Mboten biasanipun rak nganu menawi ndak mriki remen jus. Hah? Jus jengkol. Ayo ora ono rasane kok yo. Weh remen kok. Nggih panjenenganipun remen saestu. Angga Kang Mas. Nggih gadan kula napa dos pundi? Ketoke wis kok piye. Dalem sampun nggih. Sik to, agineng pungkuran kok. Agineng pungkuran kok sik sedilit to. Ngersakaken menapa to Kang Mas? Kok suarane Retno Kuning rada beda to? Injih menika rati flu Kang Mas nyuwun pangapunten. Wong flu kok jerak-jerik. Ludan. Monggo. Dan sewu Kang Mas, monggo. Sing gedhe pamengkumu aku nang pungkuran sedelo ganti impus. Nyuwun pangapunten. Monggo lenggahipun. Ya. Ketoke ing Ngurawan sajak semu mendung langite. Nanging ora njalari krentekku nggonku kepengin marang kowe wong ayu. Inggih, matur sembah nuwun. Menika wau saestunipun kula inggih sampun dangu anggenipun antu-antu panjenengan. Aku ya kepengin ngesok rasa kangen marang kowe jare. Piye? Sakwise aku nalika semono pratela marang kowe yen aku kepengin urip bebarengan ana ing sakjroning bebrayan. Rasamu kepiye? Jeneng pangeran, Piye, raos sing manah kula menika saestu tresna dhateng panjenengan. Tenan kok? Malah kula menika sampun boten sronta kepengin ninggal dhaup lho jeneng pangeran. Yen ngono padha sing tak rasake wong ayu. Lintang rina wis tumumpang arti lawa kalong loro pandelian pangwetan sumila jane paksi saya manguwuh sawung kluruk kilir gumanti kaya asung sasmita wanci gagat esok yang condro tunggang ancala gunung-gunung sumilaing mega putih gumanti sang yang araka moro aku saiki kepengin midhangetake prastiamu marang aku wong ayu. Inggih. Dina iki pancen wis tak gadang, aku bisa sak pejagong karo kowe.
ngrakit endahing asmara karo wong sing tak tresnani. Yen sing kok aturake marang aku kuwi tenan. Ebo kaya ngapa rasaning senenge atiku wong ayu. Menika saestu kok, Jeng Pangeran. Tenan po? Lam-laman siang ratri pun kakang ngrasake jagat iki rinasa endah jare. Apa meneh yen aku bisa bebarengan jumangkah karo kowe wong sing tak tresnani. Inggih. Aduh, Kang Mas. Aduh. Kang
sing manah kula. Ketoke kok kaya ana sing bakal kok aturake marang aku. Inggih. Mbok menawa wis ana sing ganjel ana sakjroning atimu prayoga saiki enggal bloko. Yen pancen wis ora mangu-mangu nggonmu ngesokake rasa pangrasamu marang pun Kakang wong ayu. Matur sembah nuwun Jeng Pangeran. Saestunipun kula menika kepengin matur. Menawi kula lan panjenengan sampun sami mantepipun badhe bebrayan. Mbok inggih panjenengan menika enggal sowan Rama. Kaliyan panjenengan pun dhaupaken. Diajeng Retna Kuning. Katresnanku marang kowe lan Kosok Bali niki ora mung katresnane ing antarane Carang Waspa lan Retna Kuning, nanging ing Jenggala lan ing Urawan. Merga kejaba isih sedulur awake dhewe kuwi kanggo ngraketake supaya ora kepara-kepara ing antarane bumi ing Jenggala lan bumi ing Urawan. Wektu dina iki Kang Mas Panji Brajanata lagi sowan Kang Rama Paman Prabu ing Urawan. Kula ora sawah sumelang sesuk awake dhewe iki bakal disesekake rembuke. Karben enggal bisa tumuju ana ing palakrama nalika awake dhewe padha dene tresna tinresnanan. Saestu to? Pangandika panjenengan menika? Malah Kang Mas saiki Brajanata sampun sowan. Kang Mas Panji Brajanata sowan ngersane Kang Rama ya ramamu. Saiki ngene. Aku arep nderek panjenengane sumusul sowan ngersa dalem Sang Prabu Urawan. Ya. Saiki sliramu nang jero taman ya. Inggih, monggo kula dherekaken mangke kula lumebet. Ya wis, ayo. Aku kok dherekake tekan sak jambane ngregol wong. Monggo.